Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo saderengipun panggilan pinten menika diri saged gedungan nggih, kami berdoa dulu. Monggo ingkang badhe mungkin. Berdoa mulai. Wonten ingkang boten ramu kali sakit? Saderengipun pepanggenan menika dipun iki wonten pretest nggih. Mula saged dipun harap piyambak utawi sendiri-sendiri. Kelompok sendiri. Saged dipun harap sendiri. Sampun rampung anggenipun garap. Kali sampun dipun kepala mawon nggih. Nggih, kula pripun anggenipun garap angel napa mboten? Nah, dinten menika mangke badhe nyinami babagan unggal-ungguh basa Jawi. Dipun wonten babagan wektaku utawi bertaku. Terus sawarengke saged dipun sebat kados pundi unggal-ungguh ingkang trep menawi badhe bertaku wonten ing yang sanes. Nah, lare-lare ngertos mboten pinten cacahipun ragam basa Jawi. Kalian biro sama mawon. Ngoko kalian? Ngoko kalian Terus sama kayak jadi sinau itu lare-lare ngajar saged dimulaken kados pundi undang-undang kanker apa saking pangsuatan sampeyan wonten dialog baik lakon. Nah, samangke lare-lare saged mengertosi menika ungguh-ungguh gunakaken ragam ungguh ngangge ungguh-ungguh apa utawi apa. Lare-lare bisa. Nah, samangke wonten ing pungkasan ugi wonten proses saking proses kalau tersebut kangge mengatasi lare-lare sampun pangertos menawi boten menapa ingkang kula sampun dipun andharaken. Nggih, mlebet wonten ing materi undang-undang basa Jawi. Nah, menika wonten undang-undang kang digunakan untuk marang sibae. Tapi dipun waos niki apa? Kalian sasaran pasangan terus menawi sawung dan terusakan undang-undang kados masuk kalian sibak kalian kasar. Nah, ini ragam basa kita wonten ngopo kalian promo. Ragam basa kita mulai ngopo dituliskan. Terus lanjut pun ini kalau misalnya Pak menawi undang-undang menika berarti menika pasrawuhan terus menawi kita menggunakan undang-undang terus bakal aku pikir langsung setahun dan lancar undang-undang tamu terus nanti tamu utawi terus tamu kan dari yang sanes kita akan datang mana undang-undang yang Kirsan kami takon. Iya, Mas. Iya, sampeyan apa? Mas, badai pun besok. Siba
simbah kali itu nek terus simbah ngendika nabi simbah menika ngendika kali itu nek tetap saged ginakaken basa mangka-mangka mungkin menawi undang-undangipun jika ginakaken basa krama menika foto kali basa krama kaliyan nggih sedaya sampun paham di kados materi kala wau bayaran ganggo nggih sampun menawi sakmenika dipun lajengaken tugas kelompok nggih. Nang mriki ingkang seneng utawi remen nonton video juga. Nang mriki kakak teng mriki nggih. Nah, dadosipun nang mriki mangke ngangge nonton video nggih kombo. Jadi video kombo nah nawi bagian iki mangke cekap ngangge teks mawon. Nggih. Nah, mangke kelompok ibu saged ngajeng kalian mimine nggih. Cekap mawon. Monggo saged dilihat panjenengan jalan. Sampun rampung gini pun garap tugas. Sampun. Nah, nanti kalau kan sampai hiburan gerakan gini ada konten yang macam di kangge dan maos kasih lantar taruh dialog minater dodo ini monggo dalam kelompok dan ini monggo saged maju di depan ngajar belajar maos nggak dodo dan maos kasih lantar. Jadi di sini bisa bukan bisa kalau ini kalau ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama interview. Nyuwun sewu kula melinga kula wonten dalam. Oke, boten dua. Ye. Monggo pinaras pedang ye. Mbak. Yang tak kira. Terus beliau makanya lari-lari sampai sinau kan gitu. Terus kalian bapak ibu atau kali mas mbak namanya wonten. Nah terus ketembungan kalau mau ngati-ngati, singgaras nengok ngati-ngati gitu, bukan ngati-ngati. Terus menawi umur kita terjadi. Jadi pun kepanatan di kang sampun rampung zakat. Dia masih sampun rampung. Nah terus unggah-unggah kalau wau wonten kalih nggih ragam bosenipun wonten napa kaliyan rama. Terusipun menawi wonten bisa saged ginakaken untuk menawi kalian Bapak Ibu saged ginakaken basa rama menawi sampun kalian ajar ginakaken basa rama. Nah, lajeng unggah-unggah menika berkat dipun lestarikan utawi dilestarikan tetap kangge lare-lare kang alit terus pakai menawi sampun dalam utawi sudah dewasa saged ginakaken unggah-unggah menawi sampun wonten masyarakat. Nah, bagi sampun pungkasan kalau mau wonten rakaman persiapan wonten garap proses dan saat ini garap proses mawon
Ini monggo saged dipun berharap. Nggih, mangke menawi sampun saged ini sampun rampung anggenipun darah proses. Saged dipun kepalaken nggih, dipun guru. Alhamdulillah menika sampun sami garap proses nggih. Nggih kula siswa para siswa, purman apa mboten? Seneng mboten? Nggih, terus wonten ingkang tasih bingung napa mboten? Alhamdulillah, terus menawi bingung balik mengke gaya kalian sambungan nggih basa mongko kalian sapa. Terus saged dipun sinau piyambak, dipun maos piyambak wonten buku cara bukan ngomong ngomong. Dalam arti sampun rambung, terus nggak sakit. Paling pulau ini deh sampun rambung. Terus makai menamai dari kalian uji berikan proses lanjutan pokok makai menanya kayak makai melakukan tadi kita digabung dari pengayaran untuk bisa mengatur ayo kalian dari saat pun sebatas sedang gini terus tahu sampai tampil dia lagi panggilan sampun rambung tapi pasang kalau sakit siap-siap jadi mulai akan maksud jadi monggo sakit dipun pimpin tapi siap-siap mungkin aja dipun pimpin